Nun, Pak, Bu, Mbah. Doro niku napa? Dari mana? Dari mana? Kula kinten jenengan pun kagungan. Niki ngomong minggu burung. Ora karo syah. Nggih, kalih biasane nih. Nggih. Dasare nek jenengan kadosipun mergo remen. Nggih. Desane niku sulur Hidayat sami karo Blora. Niki gas limur iki. Nun sewu nggih Pak nggih. Jenengan bentar. Ha niki kesumukan iki. Monggo Pak, matur nuwun nggih Pak. Wah enake. Sedahar. Wih lewat dae nganu nggih godhong. Nggih. Kok kaya umur 50 ya? 50 opo umur tua. Ini kula ngerekam jenengan nih. Ate pripun? Mboten napa-napa. Ampun to, Mbah. Kula iso ngewangi sithik. Nun. Nun, Pak, Bu, Mbah. Derek anu nggih. Tak pendet video anu gambare nggih. Panen. Nggih. Panen. Tengeratan mriko. Oh alah. Mulane kathah ning alit-alit iki. Kathah. Oh, bandul, Bu. Nggih. Nggih, mriko rata nombo-ombo. Tapi sing duwe sawah. Kerinci kok ya wes. Oh, kerinci mo ya. Gede-gede no. Iya. Pas tunggal kali. Doro tunggal kan. Doro. Doro niku napa? Doro niku
dereng mana, ada mana. Oh, tes hitung weteng. Boten, ya pun gede. Oh, anu to wis dewasa. Lawan. Perawan gadis nggih. Si gadis sorone. Lho daleme pundi? Nomor lang. Mriko. Nggih. Oh, nek mriki desane napa mriki? Niki desane Sulur. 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 Nggih. Kelurahane Kelurahan Sidoarjo. Sidoarjo. Kula kedese Kelurahan Sidoarjo. Borolangun niku. Nggih. Niku nganu wetan kelurahan niku wau. Sing Oh. wonten dagelan niku. Aku kudune tesih kuat no. Wah, ampun mboten. Kundahar dereng. Kundahar dereng. Ampun. Ampun. tahu. Ini tandang mulai jam pinten mau? Jam 09.00. Jam 09.00 jang. Kok mboten ngage sing niku model Mboten nih. Ya wonten ning. benten nggih. Artane mboten nonton. Napane? Artane mboten nonton. Napa hubungane kali Arto? Sekarang niku anak ngene apa? Menyewa. Oh nyewa. Ya, Mbak. Kula kinten jenengan pun kagungan. Niki awaman niki mamung buruh-buruh malih-malih. Oh, ngaten to. Padahal iki jenenge napa? Tenggok. Tenggok. Tenggok nggih. Nggih. Seni. Tenggok. Tenggok. Tenggok tilo senik iki gedhe. Nek sing nggih mundhut niku rantang. Besi. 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 Jadul banget niku. Oh. Ono ulo, Pak. Ulo napa nggih? Ulo. Gila nih. Ulo cilik. Posisi bayi nggih. Nika mlebu Cemeng. nggih. Oh, nggih. Wonten king kobra napa mriki? Nggih. Sawanten mawon. Pak. Gusah manuk no iki. Nggih niki.
Ya tengah. Sing panen kagungan jenengan. Sanes bapak ini kok. Oh, Sing niki gubuke. nggih. Wah, iki nyenengke tenan iki. Nek mriki jenenge apa? Nggih gubuk kubi. Nggih. Niku sangune. Nggih, kasene. Nun sangi Pak nggih. Nggih, nggih, monggo. Wah, iki jan jos. Niku rabu. Niki rabuk. Nggih, saiki Rabuk. siang nika. Rabuk niku pupuk nggih. Nggih, pupuk. Oh, iki sangune. Nggih. Wah. Iki minumnya nggih. Nggih. Wah, sono kates. Iki sing nggih gebyok nggih. Nggih, nggih, iya. Oh, Oh. gusah manuk. Ora karo syah. Nggih, kalih biasane nek. Nggih, ngono nggih. Ah. Besar. Niki pendinten jenengan. Nggih. Nggih, bentenan. Kat jam pinten teng mriki? Nggih, kat paling setengah 6 enjing. Tekan sonten Nggih. gemuk linggo teng mriki. Nggih. Nggih, tapi kadang-kadang nek siang nggih ditinggal. Oh. Karena pas Panas niku. panas niku mboten purun. Oh, berarti mung pas rada iup-iup enjang. enjing sonten niku. ta. Santen. Niki nggih wonten pisang dan Napa? solan. Oh, ini pisang pundi niki? Kebon. Nggih, nggih. Mumpung ya nggih pinggir nika. Uripe ning enak urip ning desa niku. Nggih. Pengen katas kari methek. Nggih. Pisang. Monggo nek kersa. Nggih, matur nuwun. Kasihan bener wetan nggih wetan. Kidung Gamping nggih. Nggih. Arep Kidung Gamping. Nggih, laras. Njenengan pundi daleme? Kula mriki. Hobi soalnya kula pertanian hobi. Teng sawah. Nggih, pokoke pertanian hobi kula. Oh, ngaten. Lahane selain mriki pundi? Saya belakilan nganu sekolahan niku Kak. Anu niku, Nggih sekolahan. sekolahan pundi? Niku SD Sulur niku wonten ngandepe nggih nganu pesawan. Nah niki sempit to Mas nek sing anu lebar terus masa istirahat pagi kalau ijo. Pinten sasi niku biasanya? Nggih, Kali kedung kobong. Dung Kobong. Nggih, kedung kobong. Kok iso diarani kedung kobong? Mungkin rene kedunge wonten sing kebakar pripun katene. Jangan Nek masa mriki mboten ten omah mriku? nggih minggah niku sekitar ya nek diambil diameter lurus paling nggih sekilo setengah lah. Oh, berarti nek mriki mung areal sawah-sawah tok niku. Nggih. Niku sing kelompok-kelompok minggah niku pun sing injil niku. Nggih. Minggah sekedhik pun Omah-omah. nggih area nganu perkampungan. Oh, ngaten. Dene ngriki Apik berarti. Pantesan kok subur banget mriki. Liyane mriko do garing, do prampang. nggih. Nek daerah ngriki nggih ya, alhamdulillah musim palawija pun air bisa jalan. Oh. Ya tergantung kita rajin. Seneng turut desa. Ngingeti wong-wong do teng desa niku nyenengke. Nggih. Ayem pone. Asal obah. Pak sinten wau? Asmane Kula Pak Suparjo. Suparjo. Kula ipung, Pak. Dasarnya nek jenengan kadosipun mergo remen. Nggih. Remen tani, olah-olah lahan. Nggih. Niki kula tak mboten tebih napa tebih? Anu perkampungan. Nggih. Bapak beto kendaraan ta? Teng mriku ngandhap. Bapak mriko mriyen mangke ten ngriko lah wonten nganu pun kathah Kata omah-omah tuwa warung-warung mboten. mriko. Nah niku pun area nganu perkampungan, mulai perkampungan warung-warung di pinggir jalan raya nih. Sekolahan kan terus
Nek mriku jelas ora ono niku, daerah-daerah mriku. Wonten. Iki pojok niku wonten. Cobi tak mriku mawon. Nggih, Bapak mriku mangke anten Pun warung tak liwat belok mriki kanan. mawon. Hah? Wis Wajeng di jalan jalan kaki. mawon. Oh. Nggih. Oh, minggah mriki. Nggih. Jauh nggih, Pak? Nggih, monggo monggo. Nah niku Bapak ngalah niku nggih. Bapak niku mangke minggah. Niki ngalor. Nggih. Oh. Langsung minggah mangke. Nggih, nggih. Nuwun. Mas, derek langkung. Jalan-jalan turut desa niki. Bu, Desane niku Sulur Sidoarjo sami Galuh Kulon Progo. oh, Pripun, Pak? ini jalan-jalan turut desa. Makanya niki saking sawah-sawah niku nonton wong panen. Terus coba munggah-munggah ono desa. Nomor piyambak nggih. Nggih? Walah. Nggih, Bu. Niki Sulur. Ombo mboten nek Sulur. Nggih. 70 kakang. 70 kakak nggih. Nggih. Ning apa niku kalih indung, kakak indung. Indung pripun? 70 kakang kalih indung-indung. Oh. Sing diserat 70 kakak. Nggih.
matur nuwun nggih. Nggih. Jebule munggah tenan nih. Sulur nggih. Sulur nggih. Nuwun. Pak, derek langkung nggih. Jalan-jalan iki turun desa. Niki mau kan kleresan damel video teng ngandhap wonten sik panen to. Gombrang. Aku lo penasaran dhuwur niku ana desa apa ora. Aku lo munggah-munggah mriki jebule yo mengkis-mengkis. Derek kula kasihan, Bantul. Nggih, sengaja sen seneng dolan-dolan turun desa. Oh, nggih. Niki nggih selimur niki. Nun sewu nggih Pak nggih. Nun Mbah. Nyantai. Ya pundi. Jalan-jalan. Jalan-jalan turun desa. Nggih, jenengan sampe pundi? Oh, saking Bantul. Bantul. Nggih. Niki nek misale kula ajeng teng Saben sing ngandhap miyos mriki saged. Terus pundi to ten sapi? Kula niku kleresan kala wae saking Saben. Nggih. Damel nonton wong do gebyok kalih gombrang niku lho. Kalih ngusai manuk. Nggih. Aku penasaran pengen minggah dhuwur iki ana kampung ora. Wonten. Atau mriki mengkis-mengkis. Pengen balik mriko. Saged nggih. Jeng kondur. Nggih. Kula ndeleh kendaraan teng ngandhap mriko. Bisa miyos radosan saged to. Pripun? Miyos radosan ngeten iki saged to. Nggih maksud kula nek iso sing langkung caket saged mboten niku. Kali jembatan ten pundi? Ninggile. Oh nggih. Jembatan minggah. Wonten napa niku? Pas sak derenge tikungan wonten longkangan sithik to. Biasa nggih parkir motor teng mriku. Nggih. Aku lho nderek kendaraan teng mriku. Niku tikungan ten Nggih. asrep. Nggih. Jenengan bentar. Ah niki kesumukan iki. Monggo Pak, matur nuwun nggih, Pak. Wah enake. Sedahar. Ah nggih kecak. Ajang godhong nggih enak ya, Pak. Kadang ngriki, Mas. Pripun? Dahar niki lho. Nggih, nggih. Nun sewu nggih. Nggih. Tak pundhut gambare. Walah, Niki sayur napa to niki? Ya Allah. kentang nih kok. Kentang, tahu, Nggih, Kan dahar niku, Mas. telur. nggih. Enak banget iki ya Nggih, Allah. monggo. Ya, saestu sing suwe karo tegayune. Nggih, wong ngontot kok niku terus niku putune seragam dosa mun tak jajan.
Wih, lewat dae nganu nggih godhong. Nggih. Kok Mas, Jar. Mboten Pak, mboten. Kula niku mung godho tok. Biasa keguyon niku biasa. Nggih. Kan Jar niki ya, Mas. Nggih, matur nuwun. Pun sekecake mon, sekecake. Montek Jar mah kleresan ya nek kula niku kinten mawon kula tawani. Wah niki istri-istri niki. Ini berarti putrane jenengan Nggih. sedaya. Niki setunggal boten. Pinten? Nang mah ageng sing ragil kula niku Oh. sing batin niki tengahan sing kon. Nang jana tunggal-tunggal. Ampun. Berarti waya pun pinten jenengan? 3. 3. Nggih. Terus daleme? Kula mengkilen niku kok mleder niku. Ah, kula makin iki minggah ya teng kampung mriku. Nggih kula terus nginggil mergi ngeten iki biruan niku. Niki kan kula liwat jero. Nggih. Yo wonten omah tingkat. Omah tingkat nerai kula napa nggih? Omah tingkat wonten kolame. Wonten akuarium napa kolam? Sing ngriku niku, Mas. Nggih. Oh, ngene Pak Jumati. Pak Jumati ning mriki niki Nggih. niku nggul-nggul kok. Oh, jangan terus nginggil melih. Kula mengkilen mriko niku kok. Oh, Kilen alah. sak nginggil mergi niku wonten ngandhape wonten mobile tunggal. Kol. Oh, kula arep munggah, aduh, kok kaduan ke aku tekan ngisor jam piro ndak? Nah, nggih karo minggah nggih mergi ageng kok Pak Mas. Seneng-seneng enek panen nggih, Pak. Nggih, ya gede-gede males-males. Lah kok jenengan wau sing gombrangi teng nginggil. Nggih mendeti niku ngerti wae. Sik Radinan niku putrane berarti. Nggih. Kula 7 kali. Jenengan 7 kali. Nggih. Saestu. Nggih. Mosok, Pak? Enggak, saestu men tangkep anak kula niku umur 7 kali. Kok kaya umur 50 ya? 50 nopo kula niku pun tuwa. Nek nggih, pangestune tasih Seger nggih. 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 Mun nganten niku do ajeng jadilan apa niku kula dienterane sepuh piyambak. Teng Beber niku jeng Bleder niku jeneng dusun. nggih dusun. Niki rak dulur nek Beber. Oh. Niku dinten sekalu. Niki kula niku lak nggih niku mun ndak berang. Kula niku pun 7 kali sakniki niki. Jenengan sok nganu Jatil. Nggih. Dukuni napa? Mboten kula ngoten anu men. Jenengan kapan jadilan? Nggih Setu. Dugi malam Minggu. Enjang. Teng Teng Beber mriku niku. berarti nek asmane jeneng Pak sinten? Mudalji. Pak Mudalji. Berarti nek kula teng Bleder tanglet dalamnya Pak Mudalji. Ah niku kula ngilen saprot ngilen 12 mangke wonten wonten kol teng pinggir mergi niku teng pinggiran mergi niku griya kula. Mergi ageng niki. Nggih. Oh. Wong kula niku rak ponan kula sing gadah motor niku. Nggih. Kula wonten sengkeran lembu teng pinggir mergi niku nggen kula mboten wonten liya. Pak Mudalji. Nggih. Kula ipung, Pak. Nggih. Oh, nggih. Mangke nek sanes wekdal Ah nggih, Mas klersane anu ndak nggen kula Mas dulan-dulan ngoten. nah, nggih. Pas anu Dinten malam Minggu ngenjang. nggih. Oh, Niku nggih. dinten dalu. Berarti saking sonten. Nggih, pokoke Setu niku dinten nek mangan tambah dalu. Jenengan nggih nganu Jatil niku. Nggih. Pas dahar niki wau. Ayo melatakan dahar ya Mas. Wah, ampun, susah. Kok dilenggahke Mas milen mboten Pripun? sampe. Jenengan. Nggih. Apa tak terkeng kok? Mbah mboten saleh kok. Tak boncengke. Mboten sak. Ani komen di sekolah. Niki dahar pisang Mboten, godhog mboten, wonten kok Mas. Niki saestu kok kula mboten tak ajeng anu maneman Mas. Saestu. Nggih, Kok tak niki roti. mam pisange mawon. Didar. Kula tak niki nyepake niki nggih. Oh nggih. Ini pisang kepok nggih, Bu. Mboten Raja. Anu napa niki. Nang go bali. Ayo kembali ya. Wah niku anu niku materi. Mboten. Diasto mawon. Untuk kula pun mboten tedas, Mbah. Padha kali kula Mas. Rampak. Aku mambah iki mah sekolah. Nggih. Iki mah sekolah. Sunya, Mas. Iya. Lah kae Ciro. Berarti jenengan pun kagungan buyut, Mbah. Ampun, pun Pinten? 5. Maupun tekan canggah. Aduh, duka. Buyute cilik-cilik kok. Sunya.
kutho. Nggih, Mbah. Neten gunung ngoten kantenan Kucing Allah. Nah, nggih penting Gunung ora nyekel cak cicike. Nganu ora gemrungsung nak nang gunung. nggih. Ini nang kota ora nyekel duit to. Wah, mbrungsung bingungi, Mbah. Mangga. Desa ngono nggih sendhe uyah karo beras. Beras pun aman nggih, beres wis. Aman seneng. Liki Kanjeng. Nek ngilen Mas, anu wonten omah tingkat tengen dalan, mangke nerayi kula mboten kesasar. Nggih. Ngilen pergi Kula kapan niku kepanggih kali tukang tebas apa? iki pantun Santai. Nang mriki niku mboten wonten anu piantun mriki pundi Bahasa niku nek desa ngriku sami Nggih. tebaske. nang desa. Nek ngriki mboten Ora nebaske. deksa mriki jenenge piton. Nggih niku nek desa. ngriki Piton. Iki kok. Karo iki, karo kaya, kae. Iki dados beras paling pinten kintal nih. Alah, Aki lama sak mboten titi. Abot mboten, Pak? apa Kula ketok ora kuat niku nggotong sak mono. mangga. kula wan serangan. Nek motor iki Honda. Nggih. Montore Yamaha tetep nyebute Honda nggih. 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 Tumbas Honda. Nggih. Oleh kae. Nggih. Wadene larang sengirana ora kuat le. Mas jangan arep golek anu jantung. Walah. Urip niku trole. Jantung nggih napa? Pakan mendo. Oh. Niki pripun Pak jenengan? Ini kula ngerekam jenengan nih. Ate pripun? Mboten ono. Selama positif. Insyaallah positif, Pak. Sampun matur nuwun. Larang pakan wedhus lah. Suket angel nggih. Nggih. Warna kuning. Enak. Niku iso pinten makman. Niki sekawan kagem sekali saji ning untuk beberapa ekor. Anu lho, nek kula wingi nyerepi kok ngangge nganu nggih. Napa? Sorone nggo ngembil men warke awet niku piantun mriki. Dusun pundi mriki? Nongkap. Puser. Oh puser. Niku ngangge kulit jati. Kulit mahoni sing nom. Diseseki niku. Oh klikoni kok. Oh niku jenenge kliko. Nggih klikoni. Likone. Nah, mriki kan niku ning nggih sing ning nom yang masih bisa diseset. Nek mboten Sing wis tuwa-tuwa yo. Untune ora sami pedhot. mawon mriki nggih. Oh nggih. Maksudnya kayune niku ditobali ning sing selama wedhus niku isih mampu nyeset. Oh. Jadi Niku men awet lek wareg sorone. memang nek anu napa nih? Nek anu didahulukan kulite malahan. Oh. Senes. Nomore tole ora. Pripun? Kon Nggih pripun? nyelukke kan nggawa kabeh. Oh nggih. Nggih. Lho tak terke mawon nggo. Tak gawake sak karung porong karung ora apa-apa. Ngono juga niku ya masake mah. Nembe ati iki, Mbah. Iki ngenjang berarti langsung di PP. Nggih. Tengah jangan dalam. Ora menyang to? Hah? Iso ora nang alas to? Nang alas ora. Ndak wiwiti. Iki gareng anu iki tunggale. Hah? Oh. Nek mengko ya ditutupi sik kowe lak. Lalu aku bareng. Galon niku pundi? Griko. Nggo tak terke nggo. Pundi daleme nggo? Aku le Mboten napa-napa. temisake. Mboten kok nggo. Sing daso pundi? Iki kale. Iku tok. Nggo.
Mboten Ya napa-napa. matur nuwun. Dalamnya sami to, Bu? Sami. Mboten niki ngandhap pradosa. Alah cedak-cedak Ning- sekolahan. Lamangke Oh, ditutup nggih. niku. Loh, nggih. Malah ini. Iki kula bektake. Alah gini lah. Mas kok matur. Ampun to, Mbah. Bicara iki Kula iso ngewangi sithik.